Setan tenan kowe. Kowe arep ditendang kok ngendani. Mana aku cemplung jugangan. Menungso ora kataran. Isih nyuwara. Ayo, Gage. Boyongan Ratu Ndorowati. Mung Senopati Ndorowati ora iso ngomong rampung arep boyong Ratu Ndorowati. Kamu apa? Wah, Gage. Aduh. Ayo, arep napa? Bandanen Ratu Ndorowati. Ayo, Gage. Tangane bandanen, sikile krincungen. Ora iso piye-piye kowe. Nyepelekke ora. Aku cara guyu setan kowe ha. Aku cara guyu ta kowe? Ora apa wong nangem ditutupi ya. Yo Gage. Bandaran Ratu Ndorowati. Sing gugul gul pendhita ya tugu. Aduh. Sing nyuwara. Aku cara do meneng wae. Aku pindahan saka kene. Aku ndak nggo bancaan. Ayo Gage. Gage. Saya juara. Balik. Wis arep ngopo saiki Gage arep do ngopo aku tak takon. Arep ngendelke Bendawan Durna nyekel aku apa ora iso. Anggepe apa? Apa sing tak ndelke Bendawan Durna karo sapa wae sing arep kok kon nyekeli aku? Ora iso. Nyepelke. Nang Bendawan Durna kok ora iso. Koko Prabu menika sampun nganten menika. Konjurti turu Koko Prabu Mandura. Aku malah ketularan Gusti Aki. Lha terus enggak. Aku cara. Iya. Ku dipindah saka kene. Wis ora ana nggon. Aku dipindah to Werkudara.